Piye maksudmu lho kok piye? Rematik. Lah pancen metu ora padha karo kancane kok. Iki wayahe apa iki? Ganongan. Lah apa kan metu dhisik? Ah sing ngongkon. Wah bose. Wae monggo coba balenan meneh. Heeh. Ora, wis aku ora buka bose. Mergo aku wis disangoni. Ku karep pamit wae. Ayo balene meneh teko gawangan. Heeh. Kuwi lakune pocongan. Heeh. Piye? Kowe ngajak piye? Kowe ngajak sembarang. Ayo coba. Sekar sari, Bro. Ora iso joget delok nek tak potong. Tinggal desa. Hitan kali, kula kali, arep nabrak karo awote. Hitan kati, kula yo kati, arep tak tinggal podo abote. Singon lemah genang konon wadine ora sambang
prawan aja mangan nangka mangan duren gawe jamu rabi prawan nang ati lara rabi sithik nang awak lempu ose kaya ngene rasane nangka dicampur madu kaya ngene lemas rasane tresno rina wengi ora bisa turu kalimate kena dibendong tak jajake watase dodo wedote tali kena disambung wedote tresno nang ati lara piye penak to nadi ganongan hah awakmu bisa nyanyi iki mang menuju Sekarsari kowe kok mengiwasi aku bae to hah kakek jeruk mangan jeruk ora ngono awakmu butuh mic apa ora ayo iki Pak Gun ya iki tolong dibantu niki mic jenengan ora ngono aku iki tenan kok aku wiwit awakmu kowe metu lho aku wis lali ambekan lha iki sapa arek iki kok nek ngapa sih nek ngapa kan tak tawani mic to ora saken Pak Gun iki yo Pak Gun iku mau sampeyan wae mic Pak Gun lha iku jenenge heeh hah kowe ngene jepaplang kaya ngono apa kuwi bocah iki kok calowono tak pengen lewat jembatan ndi heeh apa coba cekel buntute. Yes, mapan. Ayo coba mengki dijaluk. Kowe tak takoni. Sekabehane aku yo pengen kenalan sajane iki awakmu sapa sih? Sapa sih? Gatot. Buri urusane, Bu. Buri. Pak Jono. Heeh. Wonge men. Lho nek kula kan jenengane iki pun tepang wis kenal Pak Gun. Sing durung kenal kuwi sing joget. Coba jenengan minggir mene. Heeh. Jaluk mi tak jikokne. Terus mlayu nyang pawon kuwi to. Bocahe? Heeh. Ora ngono ki jane sing bingung ki sing badhot apa bapane to? Wah, lah kowe nek mburiku ya mesti no, Bro. Heeh. Lah mau gawa to Pak Gun? Ayo kenalan karo. Kita Aku kan lah iya aku ora sampe parahe, aku arep kenalan dhewe. oke. Sekabehane kuwi nek kowe kudu kompak karo aku. Sapa Gus jenengmu? Jono. Oh, sik. Ora ngono. Lah ya aku takon awakmu jenengmu sapa sih? Jono. San. Iki lho sing Jono jenenge Jono jenengku sih, San. Wirasuwarane lho jenenge Jono. Lah iya to Pak, jenengku ya Jono. Jenengmu ya Jono ta? Ngono. Wah. Berarti empuk. sing nerone sapa? Lho lah ya aku nak takon awakmu. Heeh. Joget mau nak urung kenal, aku ya ora penak to. Iya. Lah jenengmu sapa nggih? Jono ta iya. Iki asli to. Kowe asli apa blidok aku? Asli KTP-ne lho kena didelok. Wis, ketepakan wis. Nek jenengmu Jono awakmu nyang kene aku tak nyang isor. Hah? Aku kok nyang isor nyang apa? Ya melak aku lho rene. Jenengmu Jono ta? Iya, Sik toh. ana bedane. Oke. Kowe Jono tok apa enek? Enak. Enek apane? Enak to. Apa? Buntute. Maksud kowe buntute nek aku iki Sujono. Padha kuwi coy. Padha coy. Kowe kok ngetutne ae. Yo, padha. Wah, aku mulai pisan iki. Gatot, piye ceritane piye? Bener apa ora bocah kuwi jenenge? Tekono cah kae lho. Heeh. Lah ya tak takoni. Sujono. Padha to? Betul. Oke, coy. Aspo Kinario Jopo. Nah. Iki ana artine. Sujono. Nah, su.
Iki sing tak arteni awakmu dhisik. Oh ayo. Kowe iki kudu ngarteni aku. Ah. Aku kok lali tuh ambekan ambek bocah iki. Gawanmu Oi, tenan to. kuwi duduk Jono. Oh, piye? Ketambahan A. Asline Asujono. Sik. lho lah iya iki tak genane Aswa Kinarya Joko ambak sajeneng kuwi amengko ganti ana artine. Seliramu tak bedhe sik. Sujono. Su kuwi apa? Nggih. Enak tenan aja iki. Adewe. Heeh. Jono apa kuwi? Aja no. Lah berarti tak gandeng wis tok. Aja sugih no. Lah iya to. Kowe kok ngetutne ae. Lah aja sugih kok. Ratote. Aku ingin lo dibeles-beles ning karo Gatot. Jenengku Sujono diartekne karo dhek. Sujono, su kuwi asu, Jono gunung. Ya asu tekan gunung ki lah Gatot lho, bocah. Kuwi lho bocah. Kleru artine gak ngono. kleru lho, Iya kowe kleru. Artine gak ngono. Piye? Su kuwi cuthik, lah Jono kuwi telek. Lah berarti wong kuwi cuthike telek. Malah nemen. Dia nenek cuthik sampe gedene. Dia nenek sampe cuthik gedene. Ana ta cuthik sampe gedene? Ana ta? Anak. Kok ana? Dia cuthike bonggole. Aku kok betone bocah kaya ngene iki padha jenengku to. Iki nek ngetone aku wae. Lah dia cuthike bonggole malah gedhi to. Ayo. Putra ya tenan kok. Aku kok lali to ambekan. Aku wis ambekan murung iki, Pak. Heeh. Bonggole gedhi. Ayo coba. Sekabe. Sik. Hei, ora menungso. Iki menungso apa iblis? Ora ngono kaya arek sing gerak jalan barang. Ora kok melok action. Iku wis wayahe apa? Coba gendano. Uga wayahe ngale kono lho. Uga wayahe kok metu. Wong wayahe kaya metu. Heeh. Awakmu jiket ya sisa. Saiki jenengmu padha karo aku. Oke. Aku mung bedheki awakmu tak denda mergo kowe padani jenengku. Tak kongkon nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Nyanyi apa? Ayo coba awakmu nyanyi apa wae. Oke, sembarang iso. Ana ta lagu iku sembarang iku ana ta? Anak. Sing penak-penak wae. Menunggu. Sing gampang. Menunggu. Kuwi wae Roma. Wis kuwi modern, kuwi terlalu lama. Apa lur? Sing luwih tuwek neh awakmu tau nang TK. Ayo, Sik, iblise liwat. iki janar ngabane apa sih? Iblis kuwi. Iman kuat impron papang nek kene. Hei, lek ra tau delok Trans 7, Terus? ngomong. Iki kabeh iki mengenek kene anu, uji nyali ya to. Nyawang kok kowe kabeh. Ora iki kayake kok korbane Air Asia iki. paling Kaya korbane pesawat arek iki. Kira kuat lambaikan tangan ngene. Lah terus? Heh? Ngisin-ngisine ngatung tangan. Lah kesepiye? Ayo ceritake kecil iki piye? Manggon teko ngendi kuwi? Dolan yang diri ngono ya. Heeh. Kecilik tuku aqua lho, ora enak rasane blas, banyu putih nyel. Ora legi blas. Sik coba balenono. Keceleke teko ngendi? Awakmu tuku Tuku aqua. aqua. Terus ora ana Ora enak rasane legi blas. mergo aqua iki rupane apa kuwi? Putih. Salah, lek putih. Apa? Apa ora enek rupane kak? Enek abang, biru, hijau, Heeh. teh, kuningnya titik. Nah aqua kuwi beneran ana rasane sih, Jon. Enek no biasane iki. Rasane banyu tawar rek. Lho lah ya gak ana rasane to. Kuwi ora keprido. Ayo tutuke lagu nyanyi-nyanyi apa awakmu. Bintang kecil ya yo. Hah? Bintang kecil ya yo. Terlalu lama. Apa nih? Sing penak-penake sing iso ngaget ning iku dulur-dulur. Hah? Heeh. Kowe lak tau TK sih? Iya toh. TK tahu? Apa kuwi? Aku mau njaluk balonku ada 5 tok wae. Hah? Heeh. Kowe engko tak garem nek ngerung aku kurung stop kowe ora kena wis. Hah? Lah aku kuwi. Mergo jenengmu padha karo aku kowe tak denda. Aku lu pinter lek komen aku kuwi. Ah. Piro ngene? Ayo saiki balonku ada 5 ambil suara. Piye? Sik. Laire dhisik sapa Sik. iki? Jon. Kon ambil suara malah jenggong. Lho lah ya mangan arep tak genane dhisik. Enek kirene beriku. Ora, kowe nyanyi yo. Balonku ada 5. Saiki ambil suara. Ayo. Apa iki? Malah kira. Niki kula badhe tanglet. Oh, piye. Jenengan namine sinten? Kowe lah balene nek. Lho, kula tanglet riyen kok.
Aja cepet tak karo tak kuwi. Kowe tak kena kono kuwi padha karo aku wis mandhorono. Sapa? Tenung ning. Lah ya kuwi rada karo kowe, Dik. Lah iki Sujono. Tapi gak sik ana ora aku ora ijen. Awake dhewe ra wong loro. Ayo tak kono Samudra. Tak kono Samudra ana jenenge Jono ta? Pak, enak jenenge Jono. Ya ada toh. Ada toh. Enak, ngapusi. Tekel polisi engko. Tekel polisi bar iki. Ora ngono ki SWB kok ngeroyok aku toh. Aku mang teko maki bolaku mau Gatot. Gatot iki tak durunge wis rundingan karo aku nganti rono ambek aku. Bareng nang panggung melok ngrusui aku, melok musuhi aku. Hei, lah sampean ra Aku artine disogok. Gatot to. Artine Gatot ra ero to. Ora piye. Gatot gagal total. Rencanamu sing emang gagal total. Maksudnya? Lah mong ngomongnya kok mah rencana ro Gatot Rono, mbasan kok kene. Lho lah iya, Ora awak dilawi. kan yang isor panggung Gatot iki satu Lah bersatu. iya. Bareng yang dhuwur kok musuhi aku. Gatot. Gagal total. Ayo. Aku arep mlebu. No, Jono. Heeh, piye? piye? Sing diceluk sing ndi? Oke, Pak. Sing isor, sing isor. Sing isor. Sing Saya suwi kelakuanmu kaya mbahku dhewe. Ayo, tak jawab saurunge. kowe lho kaya iki lho. Lah ya, iki kan mbahku dhewe. Lah kok kaya 11. Mbahku dhewe kuwi. Sik. Mas, heeh, saiki tak tes e. Kowe kudu iso nyanyi balonku ada 5 sampai entek. Ayo coba. Opahe apa? Hah? Opahe apa? Nyambut to gawe dhisik wae aja takon upahe. Wis, iku amplopku pen. Amplope Santi, amplopmu tak utangi dhisik tak wene kae ya. Heeh. Angklope nggonku akeh umbruan ya angklope. Kowe kontong lho akeh umbruan. Aja genae rek isine aja genae. Ya sampe isine to. Heeh, coba ambil suara balonku ambil suara piye? Ya balonku mah ndi? Maksudnya kowe arep nyanyi kudune ngirama pas dirungokne karo penonton kowe penak. Golek ambil irama. Heeh. Hei, meneng. Jono. Wes ora usah bikin cangculno 11 culno wes. Jono. Culno 11. Jon. Hei. Ora ngono. Hei, Jon. Wes Jon, wayahe Jon. Wayahe. Asik. Yo. Asik. Ayo nganti piye? Sing ora. Ayo coba. Dono. Ayo. Coba nyanyi. Wes mlongan pisan iki mlongan pisan wis. Ayo ambil suara to. Ora, iki asli bolomu tenan. Asli ya, bolomu ya. Nah, tak titen lho, aku mudhun tak kira di bocah iki. Heeh. Akhirnya keplek-plek ning kok. Hah? Akhirnya Maksud kowe aku mulih awakmu tak tencang nang mburiku aku mlaku banter ngono lho. Kuwi terus tak seret. Ayo, balon gandali masih, tarik, dandut. Asik. Balonku ada 5. Sik. Wis bisa ta kowe? Makane nek sekolah iki sok mlebu wae. Balonku ada 5. Ngono lho. Ayo. Tahu gemuni ditabuh dime kok. Ya bingung no. Oh, sing anu tekudune teko cangkem. Cangkem. Kuwi teko awakmu dhisik. Ayo. Ya, oke. Balonku ada 5. Asik. Rupa-rupa warnanya. Masa. Kuning, hijau, dan biru. Boleh-boleh lak wis tak kandhani to. Nek sekolah kancane mlebu wae ngasak kacang ya kuwi oleh-olehmu. Aku masalah TK iki ora lulus. Aduh kuwi kancamu. Lah iya, TK ora lulus aku iki. Ayo coba balenan meneh jablan meneh. Balonku ada 5. Gak tau ganggu ayo bocah lah. Cepok melongkap engko malan. Ayo. Wis gak jare kowe wis, jarno wis. Yuk. Balonku ada 5. Tak titeri. Rupa warnanya. Asik. Merah, kuning, biru, gelap. Gak ada biru. Ya sewu dulur, niku ampun bener apa dereng lagune? Kok ngisin-ngisin aku padha karo jenengku. Sing nyiptakne sapa lagu kuwi?
Wis ora usah takon tapi kudune aku nangis lho, aku nangis lho. Lah aku lho nyitakne dhewe. Piye? Lah terus bledose dibledose. Merah, kuning, hijau, biru. Toh? Dan kelabu. Ah terus bledose sing ndi mawon bledose kelabu lho. Ora iso bledos ta? Ayo coba. Balonku ada 5 sampai bledos. Rupa warnanya. Merah, kuning, hijau dan biru. Ada juga kelabu. Meletus balon di labu. Dor. Sing bledosne mau rupane apa? Labu. Dadine nek 5 dijikuk 1 jek pira iki? 5 dijikuk 1 tok ijik 4. Berarti balonmu jek 4. Ayo coba bledosno tak ayo. Ku pegang kok iso ku pegang 5 jikuk 1 jek 4 kok ayo balonku pira mau ayo. Ayo balonku 4 toh? Ku pegang erat langsungan ki. Lho lah ayo tek awite. Sing irama. Balonku ada 4. Ku pegang erat meletus balon coklat. Ora nata. Ora ngirama. Hah? Ora iso, tidak bisa. Ayo, atek. Tutuke balon kenapa, Cik? Balonku ada 4. Ku pegang erat. Lah apa sih? Pegang apa sih? Warnane ku apa kuwi? Wes ora lulus bocah iki. Mengko tak garepe dhewe. Ayo tutuke to. Yo. Ose. Hati-hati tenan para ya. Ayo nek ngamang yen jul saking sanggar pangriasan. Ayo ning warnyata wujude lono sepanggono. Ayo ning dasare wis warnyata angene pun bidal nuju wonten Kadi Paten Kadiri. Ayo ning angene meneng genyok kang dewi sungguh langit bah pepujane ngatiku wong ayu. Ayo kene Son manungsa marang aku yen semboyong ning bantar kok nggih Mbah. Lono sewantare ya iki wujude. Loh, yo, oso, oso, iya, ayo ngono, oso. Yo, no. Ose. Ose. Hati-hati, Cok. Ya. Loh. Ya. Lah. Ose. Iya. Awakmu wis rasa gawe topeng, wis padha wae. Loh. Hati-hati, Cok. Yo.
Ya, hati-hati so. Mas, iya. Lah. Awesome. Iya. Lah. Awesome, Mas. Buat foto so, coba ini bagian. Ya. Ingat so. Ya, seger. Awesome. Ya. Iya. Awesome. Ayam gunung. Awesome. Yo. Kucleng ngebleng lanang wak dudu. Repede. Ayo, ini para maju ya. Buat batak kaya iki kang dadi pepalang. Sing umbang. Wow. Yeah. Gara-gara sing kumpang kangen nanging samenu walan araso caya mara wayah lilih wong tinambeng asta nira sumakura sekaring kagonto karo sang untuk kasmaran sangga langit dosa putri komandel sajrone netra nora awan tata salame lame tan kena sinondra dunung panganane reki nanging buka karo
tetap kamula yakti kana ing ngarane mawar roroning tunggal lan kang murba jiwa nira aduh Gusti pinungku tobat mami ledok kadang dosa kang sampun kula lakoni wiwit bayi mrengden wasa ya apa monse samoto hai ini mau masuk kaya kane ati sakala kalae simo anga mangsa jalma watala watae singa kabeh kewan padha wedi nyata prawira yati muncul pemadange maklo wenang sa wenang awit ngrasa ning
tuku lumumpat ke cemplung jurang. Yuk. Yuk lah. Ose. Ya, Iya, lah, ose. Penguan katrenanku doang maning satemangro boko ore nabuan rasa asih arena pantaran ratri omong tansah atut ruto tatan kengkong masak remo nanti tumak kanding akhir roro tengan pido mimi lan mituno yo Amamu jajam rata duduk karepe dhewe. Ayo klono sewantana mara maju seblakno dadah yang tanding ngono krida. Pridaning Prabu Singga umbak wae. Iya. Ose. Ya. Ayo agak wae lekane ngati kok mung maju siji-siji kowe. Iya. Ah.
wayang Jawi ing prajangan welati raja Rawana raja Arani gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman Sanjut tumadangi Kalang awos dadi angu Ombong gedhe jroning praja Enggak, ayo, ini permaksud. Yo, Ose, bertok Mas, ya.
Perwadya bola angin menengah wontenan atraksi yang mananya cukup untuk mendebarkan hati. Yoning ongkong kaping sepindah angin pun menengah sila pertandingan duri ini pun salah. Ayo ini kalah jangan ongkong kaping kali atraksi iya ini yang kembali dipertindakan para wadya bola ini pun daharan lampu ananging ongkong kaping sepindah iya ini yang direwastani menika duri ini pun salah iya ini yang badhe sing begi batari pun para wadya bola Popo ayo ini nyuruh tambahin pangestu makanya punya terus sampo yang ini ingkang kala suwun ayo ini mungkin kalian soeng sampai kala Popo iya ya Ger ini ya Ger nyedak asu Popo ya Ger ayo ini kan Popo angin mana matang aji ubyo kak li soeng sampai kala para waktu udah angin pun atraksi terus Asli kau sama Popo ya ini pamuji nih Popo ya ini ingkang kula suwun mila saeng menika boten menjadi pun para pamirsa ayane semunggo derek-derek adedonga ing mangajab yo para wadya bola tansah kali sok sami kala angin menang wonten atraksi yang mana cukup mendebarkan hati ayo geri hati-hati Popo cinta oleh ayo ini nyoto nyatane bisa sampurno angin menengah wonten atraksi angin sinapa darake duri ini para salah wonten batane para wadya bola ose ibunya sendiri ayo ning para nyoto ayo ning para wadya bola ugi ingkang badhe wonten atraksi yo tambahin pangestu ugi kali soe sapi kok Bagun ayo sisake Bagun sisake duri ning salah Bagun ayo ning Korea bisa gawe arek gawe sasana Sri Wa Ayu Budi ya ya lo kene hati-hati ya Popo ini tambah pangestu Popo ibunya sendiri nanging nyoto nyatane ya ning wates yen dadi jago ning Sri Pak Budi ayo gini yo ayo ning korto tepamu jering Popo yo ning ingkang iring perwata kula angin wonten atraksi Gus Ba para cinta oleh yo putra Sekuria sakti gini loh walau mengetahui itu ibunya sendiri
Najan wis lilo ning jero ati, najan wis lilo ning dada iki, nanging ra bisa ngalangi tresno marang sliramu. Sewu tresno wis tak liwati, pirang ati wis tak goleki, nanging isih ra bisa nemokke tresno sejati. Tresnoku Yo nek sajake wong kami sindah. senajan wis ilang. Ayo ning atraksi ingkang nembe kita mirsani kanthi sesarang menika. Ayo ning ngamujud. Kormate bola angin ngono padake. Duh, ini merasa ampun Pak. Ribro. Lilo aku pralilo. Ayo ning kala jengane menika. Angin dudolan lampu. Tresnomu jero hatiku. Bobo. Ayo ning pamujining bobo yo ngene ingkang kula suwun mugi angin menika wonten atraksi Kak. Desa ing Sapikala bobo. Ayo nggih. Ngene ya kiri ya. Ojo. Hati loro angin metu mantap yo Gus. Sajujure lilo aku pralilo. Laleke tresnomu jero hatiku. Mergo amung tansah ning tresnoku. Mong sliramu sikarane jiwaku. Senajan wis lilo ning jero ati, najan wis lilo ning dada iki, nanging isih ra bisa ngalangi tresno sejati. Sewu tresno wis tak Kiri-kiri yo. Nganti-nganti Gus. Bah. goleki, nanging ra bisa nemokke tresno kang sejati. Tresnoku mung sliramu, senajan wis ilang katresnanmu, nanging tansah dadi sikarane jiwaku. Satenane lilo aku ra lilo, lalekake tresnomu jero hatiku. Mergo aku isih ra bisa ninggalake sliramu saka atiku. Sajujure lilo aku ra lilo, lalekake tresnomu jero hatiku. Mergo amung tansah ning tresnoku, mung sliramu sigarane jiwaku. Ayo ning adegan angka kaping 3. Ayo ning ngamu niku barengan para wadyabala. Atraksi yang mana cukup dibarengan hati. Makan silet. Agung, jenengan cedhake wonten adik ya. Studio asotek. Niku wujude silet. Ya niki para nyata niku mangke ingkang badhe ngundhahan para wadyabala Sri Wahyu Budaya. Ayen mela sang menika nyuwun pandonga. Ini dumateng panjenengan para manungsa mugi angka lesuk ing Sapikala. Nger.
Ayo gini ger. Bapak. Osen teko tawo apa ya niku. Tak baik pangestu. Lah. Pak Gun, niku wonten pinten silete Pak Gun? Waduh. Ana 5. Kula jenengan ngengei. Heeh. Maksude tak ngeroki jenggot, ora masalah tak mangan. Lho ayo, Gar, ayo kene tutuk ya, Gar ya. Angin menika panyuwunipun panjenenganipun Bapak Sudono. Menika ingkang dijelasake Bangli Setya Budaya. Sugeng rawuh Pake midhangetaken menika Grojogan Banyuwangi. Ose. Grojogan Banyuwangi. Arena wengi kang tak usapi. Lanang wadon adegane ngelingake sesaing ati longgoning pasir-pasiran sambur-samburan reritoan ati manggen selancaran lanang wadon oper-operan kandeng tangan ning pinggiran ning pesisir Grojogan Pici-pici samayan nake janji urip bebarengan ciciran ambek kaningan gening asli Banyuwangian asik. Bersama Putra Jaya Ose Grojogan Banyuwangi Arena wangi kang tak usepi lanang wadon adegane ngilingake susahing ati longkoning pasir-pasiran sambur-samburan reritoan hati manggen selancaran lanang wadon oper-operan kandeng ning pinggiran aning pesisir Grojogan bisik-bisik semayanan nake janji
urip bebarengan sirit-siran ambek gondingan gonding asli panuwangian ose ose iya ose tak lelo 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 lego ojo menango ojo bijenange anakku sing bagus rupane aye nanging tak elang bagus otak kadang bisa urip mulya tadiyo satriya utama angluhurke asmane wong tuwa tatiya pendekare bangsa kowe cepenango anakku kae mulane dadari oyo datku to kegilane ayen lagi goleki sanange tak lelo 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 lego sapa namo anakku sing bagus patah emban selendang badhe kawon aye nanging mondha sibu bingung awe sepanango anakku kae mulane dadari kaya das buta kegilane ayen lagi goleki sanange tak lelo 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 lego semenengo anakku sing bagus tak emban selendang badhe kawon ayen nanging mondha sibu bingung asik asik
dah. Wah. Iya. Ya, oh sudah. Ini kornyo tongkat sarana sinekeng suatu macam ring kandolo. Ini ngene aku cukup galing sumbro. Ini wala mancane meneng Gusti ingkang morbeng temati. Untuk ing hormati bolo Sri Pai Budha Mungkika leso ing sami kula. Ya. Ya. Ayo gini nyedal semua. Ya. Popo. Ini ngeroyong tak baik banget tuh. Dering ngeroyong lalang aku di kanan soni sampai kolo. Popo. Ya. Ini ngeroyong tuh. Sini popo tamat dia. Ya. Ose. Iya. Wah. Loh. Awesome. Iya. Ayah ngeri kemarin nyata yang kalau nyata awesome bobo ya. Pak, musim ini bobo taman dulu. Ayah ini kehormatan Aji. Ini menjadi merasa bobo memuji. Wong rasanya begitu mereka. Iping Gusti ingkang berminggu. Ayah ini ngopi lemantaring duh mau tanah para wadya bola unduring para wadya bola Sri Mbak Ibu Doyo kak besok isabi bola ya nah Pak Gun, niku wonten napa Pak Gun? Lah niku ceritane jenengan tambahan to. Ora ngono maksude Pak Gun iki barang sing njero iki ditokke. Oh, coba diperegake, coba diperegake meneh. Aku ora kadang-kadang kandange mau. Ora ngerti. Ayo coba baleni meneh. Hah? Benjut. Ayo enak wis dilebokne sutiran wae nek benjut wis. Lah, Adit iya, studio. Iku mlebu TV tenan iku. Pak Gun, ceritane niku pripun? Mari napa dereng niku? Wah, sik gorong tak. Wah, sik ngantol. Aja mundur ngabaleni malih Pak Gun. Ya. Lho, niku sing ditambani kemalah kula jenengan parane. Aku wiwit mau lah ya apa usah kesurupan. Ya, niku undur-undur apa? Wah, ada sih aneh.
Sekeri. Lo. Lah iya. Maksudnya Pak Gun iku barang sing nyanjur iku ditok kene kok malah nyantol. Heeh. Piye ceritane piye? Piye? Heeh. Kaya jarane mana beling. Iku ana lagune kok. Heeh. Iya. Piye Pak? Ceritane iki dadi tabane Pak Gun bocah iki dadi tabane. Heeh. Oh ngono. Adikmu di adikmu. Goleki. Mengguri. Lho alah. Cocok. Mergo piye kowe wis dinteke dhisik. Heeh. Ora nyanyi sing barang rasa kangen karo sirane. Heeh. Awas, tak main lagu kita mantu. Asik. Berapa milih aku nalikane kowe pamit lunga boleh ora mate tak lelake karo pandong aku mong sinar bulan ngonconi aku aning sepi lintang tetep pandung aku kanggo kowe sing oke tresnaku aku ora bisa turun ayen dorong kok usah dhisik siraku aku tansah setia nunggu sampai angin anggawa tresnaku ayen kowe uga kangen aku selo jenengku ning jero impenku merabas milih aku ana likane kowe pamit lunga maling ora mati tak lelake karo pandongaku among sinar bulan ngonconi aku aning sepi lintang titip pandong